pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tangan lamun nyilih pustaka James Limasada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni awamu. Dudu ning kene papane wong Bangayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestung karo wayah Bathara jagat. Nun inggih Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Ndarawati. Sareng kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu kadangipun Kakang Yai Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Asung masganipun paduka Yai Prabu namung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai kadang kula Ngamarta. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndoraka. Inggih Yai, kula kinten mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang Raka ing Ndarawati. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sesembahan kula. Ya jagat pangestungkur wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai. Tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Mangga widodha sowan kula durga mendhak kula sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wonten ing madyaning datu negari Ngamarta Koko Prabu. Yai Prabu inggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku. Aku maturake basaku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya. Siap dingaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nunggon lenggah Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Harya Werkudara. Bawa dene buli kakangku aku ngaturake basaku katura buli kakangku Werkudara tak tampa siap diatur bakti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat padha prayoga nunggon kula enggah ning datur ya Praja Ngamarta. Ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yai.
Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati semawana Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna maupun dinggo jimat paripi dayana ing kasantosan mugi kasekecak manggen jenengan ndika lenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Raja Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa yo kembar ndak tampa sing atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa kula pun dinggo jimat paripe ndadosna kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripe amarga kabagyaning gesang kula kasekecak anggenipun lenggah Koko Prabu yo kembar kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta yo kembar kaya wis prayoga Yai kadangku Nekula Sedewa nuwun sewu Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih riki lenggan menika paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndrawati jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul buyung bombong manahipun ngroko ing Ndrawati namung semanten Yayi kula suwun nata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Dwaraka sabab sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka ing Ndrawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari ing Ndrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kamirunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndwaraka kaecana jiga kelawan Pakewa Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana miwah Nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela ngangrungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu ing Ndrawati Yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka ing Ndrawati nges pisan menika tuwi dhateng kaharjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging raos sing entan bangkit pinambeng malah mangsa kala samangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasiwakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayu bagi sekti jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambikala matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun Yayi mana-mana menapa sawanipun Raka ing Ndrawati wonten negari Ngamarta dinten sakmangke esdining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka ing Ndrawati Yayi Prabu Darma Kusuma Handra ingkang puspita rum asiring samirana mrih sekar
ngas kandanyo mawe raras renaning diyo Suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten ya nuwun sewu malih-malih menapa menapa ingkang aturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestipun Pandhawa menika tansah sumindhe dhateng pangawaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu namung teka dinten sakmangke wonten miyos sing pangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sejati Yayi nuwun sewu malih-malih menapa sampun wonten tigang candra tanggal ingkang dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya Brahmana kuwiku Pandhita Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning raja parandiring katindakan gagar wigar tarantuk karya mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sari naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak nalika semanten nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndrawati Yayi nuwun sewu Yayi mboten nampa kula wantun namunggal dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barba pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yai Prabu Sampurna wonten negari Mandura sareng tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun Yai Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Ndrawati lan badhe nganti ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ing kunjuk paduka Yai Samyaji sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pagebluk ing madal saliring usada langkung-langkung mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeten Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ing saged mudhari ribet menika kala wau mila sampun mboten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila suruh sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke kepareng paduka Yai Prabu suka sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndrawati Yai Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndrawati sampun kula tampi namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging lebet Werkudara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa wonten kepareng inggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung sian wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu ing Ndrawati nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segara ora bakal wegah
watu dados sarana waliyaning Projing Durawati ora Kudara Samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan waton dados sarana waliyanipun Garing Durawati kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula kadhawan mlampah ing tebih kula sagah waton dados sarana waliyanipun Projing Durawati Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyanipun Projing Durawati Koko Prabu Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang waduh Yayi dadosaken suka marwata suka manahipun ing Raka Indrawati ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedata tindakaken dening para Pandhawa Puntadewa mboten badhe selak Yayi nuwun sewu mantres sabaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati wondene negari Indrawati saged padhang tumuli oncat saking bebeteng menawi negari Indrawati kedah tinumbalan pusaka ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi lenglenging driya mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin yang tantulusa amangku sang Jahutama Nalendra Muda wuse angrepa Nalendra Muda wuse angrepa Tinon lir kegunan jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awito dencengan Koko Prabu dereng ngantos prananggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong ingkang munggah wonten ing Datulaya Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayakura jagat Yayi nadyan semantena Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung prayogi kawono ngestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Padararja sapraptanira Petruk kantong bolong nunamet pasang Kalimantabe tinebining lodone dimawahing tawang tuwang linepatna ing tulaman nusinuwun
menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dosanipun kula menika namung derajatipun batur, kula menika namung Panakawan, kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan Ngabiyantara. Menawi wonten duna dengkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Petruk kanthong bolong ora dadi apa. Kepareng ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhang wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayanane kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngobahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo Egong ngono? Kolemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngamatke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ning jame anyar ya. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ning jam anyare kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, entak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas mung krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Lah. Kok wis saiki jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke aku. Oh. Ngono wis ngerti gone atret. Jam kok atret to. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu sinuwun. Bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponakan Petruk padha raja sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk niki sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponakan Bagong padha raja. Menawi Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestu tampanana. Nggih sangat anggen kami dadosaken jimat. Ponakan Bagong padha raja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong, Nun. kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe karo mangsani kleru mestine kowe tak benake gelem. Jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng datu lele iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa ta? Yen ngadhep nang ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu kok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Iya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih? Panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah kejar paket B. Milus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis.
ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam Isih jam. boyo wis togo ngusake kancane ora ngene-ngene terus saben bengi potok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarepmu, sak tingkah kamu sakarepmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbok rek. Sinuwun. Opo Bagong? Sampeyan tak jak lalaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong, aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkon benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, Ya ora patek. kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu. Nun. Selamat kamu. Ndara Werkudara Wilujeng Bagong. Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha Raharja sak pratamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro Bagong padha Raharja. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Garing Petro Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Raharja sak pratamu, Panakawan Raharja sak pratamu. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling kron klapa. Apunten mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atung sapa paduka Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah.
nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepe wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip iki cakra manggilingan. Biyen jek aku karo gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin napa. Bareng kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satri ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu para kaya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta ki kondang kawenang-wenang ning sawangen to saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan sithik-sithik padha bentak sirah sithik-sithik padha gelut mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, seranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana ki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi Mas. Papan sing embane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangreng Sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga kegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe suwana ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jenengan sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Mbah nuwun cekap semanten atur kula
Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Petro Nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Menika iki dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werku Ndara Janaka Ndara Klasdewa kersa rawuh teng arah kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembatan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petro, wis penemune si Adi piye? Petro, nun, yen bapakmu bakal bangun pulau Kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembatan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sabiyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petro. Jan matur sembah nuwun. Ndara Klasdewa pripun? Petro kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu Sedewa. Iya Petro, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pemundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petro. Mulih yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petro, nadyan kuwi wong liyan kebrayang nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernata negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petro. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Waduh. Gong, mulih, Lek. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi iso? Kok iso? Lah iki Sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, Sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh. Mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Klimasada argo ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik-dhisike, sapa sing kari dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir.
Iya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk niku nuwun sewu SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sunan Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau kok. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasang gagas aku kowe. Iya. Disekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus Bisane Waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong Niku terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawah pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman Pegebluk. Mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Iya. Anu nggih. Iya Bagong. Rasane iki Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Terus. Balik RK wis ra ono, ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mangke ketaman Pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten wonten anu medeni niku napa-napa jenenge. Ora ono asile. Udu hasil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa Bagong? Sedo. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Lima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sunan Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun.
Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekasane lho, Tru. Ora bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Krekasa uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa, nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa, ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Ngoten. Kula tak nyuwun pirsa, nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Lima Sada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Lima Sada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dhewe rambung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyiling anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Lima Sada, mung kepengin kenggonan pustaka Jamus Lima Sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandhet truk. Iya. Nek tak-tok ya aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Lima Sada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan sukertaning bawono. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap terweteh kaya bedhek sing mendhepo Pantegalan Drewi kok grojokan sampe. Hei, Bagong. Pono kawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Truk. Ini truk gentenan nggon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki njaluk Iki ana masalah e. masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane wakon jeplak cangkeme. Saiki rasane kowe piye Sinuwun Mandura nesu kuwi? Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Darawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha sakarepmu. Wis ngono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Aku mau geneman piye? Kowe mau geneman piye apa gak saiki kowe tak takoni Wangsrana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali.
Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati ki panjalmane musuh kang bakal lembut pustaka Jamus Limasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmane musuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domong iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani ngerwetek gunemamu ngino marang Yai Prabu Ndorowati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndorowati Niki ratu. ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndorowati sapa? Lho, Yai Kresna Sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki ngopo? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Oh ya, Truk. Udu. Truk. Emah, Ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Truk. syukur saya aneh-aneh ora. Engko jamku nek nganggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali ning Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku dolen karo Bapak Bagong Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Tegese kowe wangkal. Mboten wangkal ning mengkele bali. Tegese kowe wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo Wis wani karo aku sarana kowe unek-unek kaya Yai Prabu Ndorowati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndorowati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen kowe jabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendoro. Truk nyawa lho, Truk. Dur, Matur nuwun ya, Mas. dua pure. Lawan, jangan takut. Is tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tak tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nek ketanewu ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting kelip-kelip. Ana mutiara Kudu mutiara kuwi meng imitasi, Bro. Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Limasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Limasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan gebiyon dadi tangisan. Wah, dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu saujon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Sing nang rayi dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo negara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces. Apa? Ces. Ces ora. Oh jenenge Truk. Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Truk. Oh, engko nek bar perang. Ngono niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar iki men kene karo bangun Pura Kencana iki bapakmu gablek apa? Kon ngilu karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun Pura Kencana iki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Bola iki. Gong, Hah? siap. Oke.
dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo ben dina ming parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros e, Tru. Aku apa-apa tok redike kok. Kaya mulane ya rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngonekke Petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngonekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Beda perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimbing kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Nek sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kene, wong Gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing ngawedeni amamu. Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cewek ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing mau ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten ora basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan mau ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadeg kersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Kalau sampeyan aja ngecek karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak Gedibal 17, bapak wong elek ngelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa anu sapa? Ismedianto. Wong nganggo es kok. Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Ismono. Tuh. Iki cepet to dipikir ndak engko le padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismoyo. Niku Sang Hyang Bathara Ismoyo niku kakangne Bathara Guru. Niku nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngonekke Semar wong kene, wong Gedibal 17, wong elek nyelok mripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampean dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Yen upama Demang Sagopa niku bloko, kok krasana enten teng Widara Kandhang, sampean pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampean saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean wae. Hah? Terus mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki manggenake pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis sanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mbolo. Sapa sing cilik gedene sangkul kadhetane mbolo menang boyong pustaka jamus nyang jimat Lingosota. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadhetane Baladewa mboyong pustaka jamus nyang jimat Lingosota. Piye, Gong? Saguwe. Rasa suwate. Saya mbolo perang ya. Saguwe. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunekke pripun? Tak gawe saya mbolo perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus Lingosota. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus Lingosota. Manglangkai batange Petruk. Lho weh. Iya gelem ora? Moh. Kok aku ora. Aku men tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Mau cepet mati.
Dudu nang kene papan wong neter kadang medal Jawi kula dereke ndara medal Jawi yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5 jam wae rumah saya. Koko Prabu wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mingon dene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Pajake wong loro saudon. Pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka James Limasada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paranging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Wadake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tawedene awamu. Dudu ning kene papane wong Bangayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman iki. Rugi le rekoso. Arep Dara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emoh. Asih aku nemu jaba. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho iki kratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku ndek pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngon aku kerep mati. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Kowe berarti sampean iso tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Seneng metu kono? Nggih, nggih ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Kula tak medal Jawi tak ngelekke Petra kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit.
Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sila Ndrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara kelas dewa nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. BA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ora perlu apa to. Kowe ra isin nyinden to? Tasih. Menawa aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mungkin nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, nek kula teko cep klakep. Tawane omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kok ngoten mawon kula ndak crita ndak malah kedawa-dawa. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya ya sing ati-ati. Nah, sing Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. pun ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nak nesu gilani tenan. Iya aku yo ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen langsung ingkang pun siapa ya sinuwun. Iya iya. Saya ora cetha oleh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan. Dameng bola-bali kok ndak di arane aku ki kurang asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas wedang kuwi ra ana. Mboyo 10 apa? 10 butir. Nyanyi mriko ya ngendikane kaya ngoten lho. Wong niku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih kira. Kok sowanmu ora nang cercaket kono? Mboten. Mriko sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Beto, badhe menone Tak silisike lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken jauh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kok nyaur ragu kae lho, nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, Dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya ya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira? Manut. oh lah. Caidan ning arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ra direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Yayi, kula wonten dawuh ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madhal pasiran pareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung iman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atesipun langgati dhateng kono kawan Petruk mangke mindak malasa dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng Karpaduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi.
dawuh Werkudara nggih pun ngakang bingung paran ingkang kudu ndak aturi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada wah mung kari manut barep kakangku aku percaya marang penggali barep kakangku ing lantip anggraitane Koko Prabu menapa boten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan meminta dhateng panguwasaning dat kamurping dat satemasak mangke paduka pikantuk kepadang dhateng sinten anggen paduka badhe maringaken Pustaka Jamus kelima sada kadanging pun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan kula nuwun kang mangkono budhana kang padha sibodara nggih tatanan para kawulan Wadyabalaja ngantun ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura ya esoe dawuh pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing Bathara Ngakarya luka barep kakangku nestu padha dawuhing barep kakangku budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh purna katining paranggilan sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kuncana kirapit gambaran gading kadhiraken saengganing peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandura tindak nyusri Naranata lamun katinon saking Mandura kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau Sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu gong ngandel ora merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki merga mau mapane ning Ndatulaya nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jiring getih wedi mati ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura ki padha karo timun mungsuh duren upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudar tenan terus mulih wae yo le mulih nanti mulih nang bapak matur karo bapak nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba mongko Semar kae wong do nyebut Samar Semar nangis ki durung karuan atine sedih Semar mesem ki durung karuan atine seneng bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Lima Sada bapak meng guyu ning atine bapak wah keloro-loro ngerti atine bapak ngibarate gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti terus nek miturut kowe piye maju terus pantang mundur mungsuhe Baladewa lho Gong mungsuhe Baladewa ora mung wong loro saudara sarupan padha karo awake dhewe mungsuhe Baladewa yo ngapa dheweke duwe pusaka oh ya ndek petelku nek memungsuh musakane Prabu Baladewa ki njur kepiye aku tak takon karo kowe kekuatane apa kowe iki nganggo iki ora nganggo tekan kene nganggo ndas tenan padake apa terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye nek cara aku ya terus Semar ya apa Semar iki bapakmu apa bapakku ya bapakmu Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng heeh nek mergo bapak wis ora percaya Gareng percayane karo Petruk karo Bagong mula sing dikongkon Petruk karo Bagong terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo nah artine bapak ya kaya ngono kuwi artine Semar ya ngono kuwi terus iki piye Baladewa diadepi kowe mung tak kandhani lho iki mung tak kandhani Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa
Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep ndi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kowe methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki, niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe, diwanani. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau ndek pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian to. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Ah kacane ning kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak nang mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos. Mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gathotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe lho piye? Lho. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahit aku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek jiwane mudhun tenan piye? Wani tenan kok. Wah, iya. Ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkemku, Truk. Ngono nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani, Truk. Jawilen tak sikate kabeh. Wah, iki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke. Tenan lho, Gong. Jaman aku tau dicek. Iya. Ngontosi. Iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke. Atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah. Sikate saka kene. Iya. Ngomong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Iya. Omong kene arep ndupak Ndara Antasena tak keprok watu ndasmu lho Tru. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndara Antasena laturake bekti nggih, Den. Ya tak tampa Tru, pangestuku tak manono ya. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya Tru, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Siwa Mandura. Lho nggih, nganti Siwa Mandura anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep mleboni sayembara perang, tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo Gong. Sik, wetengku lara Indra.
Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik ngono tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikat. Oh iya, ha pirang dina? Emang sedelo kok. Oh iya. Tak olesane. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak niki kan kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Nek ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Guru Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatalan dapure kaya ngono wengkina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehake tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku juga kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak denake kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene iso nguli adikane Baladewa. Menang kaya pustaka Jamus Hyang Lima Sada. Petruk ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Sinuwun Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak petung-petung bener kowe mbangane Sinuwun Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Rada penak ya wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki kok aja wis. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora ming aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harkaca. Lho, Ndara Harkaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa kowe dihadapi wong loro? Lah terus kula ki pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harkaca ya Truk, ngenggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak belani. Carane nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres.
iso nggo nambani wong loro uripe wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon bumbule atos sapa sing aku netel? Niki ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora karo kon netel apa truk senengane ora. Nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih ning aja males nek diapa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejug bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngejug bumi ping 3 Ndaratosena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu terus. Ha iya. Iwas digedhul ping 3 ora metu ngono. Gelo. Ha iya. Iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok iki ora. Wis, Ndoro Karkoco tekan kene aja dilawan, ning pokoke ade gawe cara piye Ndoro Karkoco wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndoro Antasena dundang gong. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis padi kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, tak ora. Pedro. Nun. Karo Bagong. Nggih. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol karo Garukaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Ora saka ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae kok. Aman-aman wong aku ki ngenai penemu aman-aman. Pedro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndoro rawuh mriki? Motor sirahmu. Menengo. Motor ora. Motor apa macok? Andal apa, Den? Pedro, Nun. kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane Ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro, aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Garukaca. Timbane aku duwe abdi sing wawa tekane kaya kowe. Mapano kowe tak pancat kundangmu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Adipati. mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhaku tak potol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Nek mbok iso omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh
do mestani Gatotkaca ki lagi tata krama, Gatotkaca ki lagi unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener, wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mulane sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Wah, kaya ngono awas sampean. Wangono ya ora ya apa nepati janji. Ora ati. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gak go motor. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun ge mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ampun nangis, awar kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Banget cek. Bapak ini sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha kok sampean anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Tru. Kita ora berhasil. Ayo melayu wae. Meneng wae ra jajal. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno kok. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca. Wis ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing endi? Tuduhno ya kok. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya, wis beres pokoke. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Pak. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan mung pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim, yuk. Ayo toh, mengalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek musuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, non, Petruk ndi? Mboten nonton. Blis. Yes. Penjuto
Druk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Dewa ditandangi dhewe. Kancane ya, Druk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jiri ora. Pokoke anggere tetep wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono ditani kono. Ngaso terus ning gonseng ya, Mbak. Awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe dajange Bagong. Ya, ajange Dadaku. iya. Tahan-tahan tenane nang kene ya, Druk. Heeh. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon berkin kami ngerisang mawe kandrung Bagong Enggak. Darantarja iya kok dadaan rawuh jedul saking jeron bumi. goleki Petro Nah, goleki Petro nanti goleki Darantarja. ora keplak sirahmu lho kowe omong nek Petro ora ono Hah? omong nek Petro ora ono Engko ngapusi. sing nanggung dosane aku Oke. Nuwun sewu Petruk mboten wonten. kowe mbudheke Antarja kowe bar omongan karo Petro aku krungu Wah. Truk, krungu e. goblok banget Nah, ono Truk. Kau. kuwi omone kae mau nek iso alasan liya to nika wau radio ngono Wah, anjing. Saman krungu napa? kowe omongan karo Petro Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petro nanti Petruk pun bali. kowe ngapusi karo aku Kula tak takon karo sampean. Sampean goleki Petruk ajeng napa? Petro arep tak rangket gedene Petro arep tak pidono uluno Petro tinimbani kowe sing tak ajar Lho. Kok njur ngembet tekan aku iki piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? lho kok Jo piye Jenengmu sapa? Antarja Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kowe nderodo ana antare. wah edan ngomongan karo wong edan Aku ya omongan karo wong waras. Petro ndi Petruk ora ana domonge. Petro ora ono yen ngono kowe gandine kowe tak cekel Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok blek sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. wani karo Antarja Apamu sing tak wedeni? wilah dalan lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. ngarani kowe kleru kok mempeng Kuwi lho. fresh care Wah, berarti sak tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo serius karemu kowe. ora guneman karo Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Seremu piye? kowe ora meleke Petro lakon tak katutke dosane Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jo. wilah keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. ora minggat kene marganing patimu Jo.
Kowe ngerti? Iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Ismaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iku aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan, aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga lari. Iki arep tak gunakake sing kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Suraja. Penyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal kowe piye? Sawangan epek-epeke Bagong. Sawangan. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek wis abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwah jugruk nengen ra karo-karoan. Asli kowe. Gunung apa wae aku ora main-main nek perkara iki. Tenan aku ora goro. Ana men kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segarasan, ra men sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Jajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur. Ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lho meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggaki kapan e? Suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah. Asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tanggo grayang tetepan asman. Canekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis lho ya, ora ngerti aku. Ora ngerti perkara kuwi, ora ngerti. Tak uyuane Pak men met aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kowe senengane wit gong kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Kae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prakuta.
Awan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weluh rupane Petro karo Bagong. Waduh, atos wetengku malah. Petro nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ae. Ngecewe. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben togong wis senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Rasa takon salah ya cekel engkuk-engkuk. Wah, dengkek cengelmu. Mudar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petro, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Heeh. Santai lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kan? Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala sing tak wedeni apamu? Oh, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh petuk kewirangan, Ndara. Apa to? Tak kira Praguta jengkolmu.